putra ulun nggih Bathara Brahma kapanyata jeneng kita kudu nindakake apa kang dadi dawuh ulun labet ulun iki dewaning dewa pangwasaning jagat Triloka putra kita Nini Dewi Dresanala najan to wis nggarbini nggone bebrayan klawan Harjuna dina iki kudu pisah sabab Dresanala kakersake putra ulun dipundhut garwa dening Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya pisahno Arjuna lan Dresanala Brahma pisahno Arjuna lan Dresanala pisahno Arjuna lan Dresanala kula Bathara Brahma napa nyata dina iki pisahno ya Arjuna lan Dresanala napa anakmu Nini Dewi Dresanala bakal kapundhut garwa dening anakku lanang anak ganang ya kuwi Dewa Srani Ratu Tunggul Malaya dadi mulyane uripe Dresanala manuta pisahno Brahma pisahno Janaka lan Dresanala pisahno pisahno Janaka lan Dresanala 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 pisahno nggih Pandhita karya wangsit pindha kumbang saking tawang sesane ngendi nggone tentu Kanjeng Rama pukulun Bathara Brahma apa nyata ingkang putra kula pun Dresanala nyumadeng pangandika paduka Rama dinten samangke paduka cemandha mapan wonten ing sanggar palanggatan wonten ing kahilangan harga dahana yen to kapetang wekdal wasan sampun tigang dinten tigang dalu tanging kadewatan nyatanipun Rama pukulun Bathara Brahma mboten kersa paring dawuh kados dene nandhang bingung penggalih paduka kemawon kula cemadheng pangandika paduka Rama kula pun Dresanala cemadheng pangandika paduka Rama pukulun kula pun Harjuna cemadheng pangandika paduka menggah menapa ngedang kula lampahi mbok menawa kula saged sabiyantu dumateng paduka ngentengaken sesanggan lan penggalih paduka Rama kula nyuwun dawuh Rama pahargyan tingkepan menika saya celak anggen kula bebrayan kalian pangeran Janaka menika sampun bobot ngancik pitung candra wis wayahe tingkepan Rama sampun wayane mangsa kala tingkepan nyatanipun paduka malah kados mekaten mboten paring dawuh dhateng kula babar pisan wonten menapa Rama kepareng kula aturi pangandika yen to ingkang putrapun Dresanala nandhang lepat kula aturi ndumuk lepat kula nyapa nyuwun kunging samudra pangasama Rama
Rama pukulun menapa lepat kula Rama bareng dumadung pangandika Rekat lampahing rata Tanantara pateng sukuning harga ram tumingaling pakwana asrine wong dendeng saengga praja pumyung kang pradangga pusekan kang janma ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara kula anak kunggil Dresanala wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh lan jeneng sira mantuku sing bagus dhewe sak donya Arsuna wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama pukulun kepriye nggonku arep miwiti crita karo kita kabeh sebab kita-kita ki wis padha tresna kita-kita ki wis padha tir semut ireng dikapake ngono kae nyakut Rama yektinipun Rama ki marem yektinipun Rama ki bombong kita bebrayan wiwit kita palakrama nganti sakyaene bakal patutan peputra tegese anakku Dresanala wis nggarbini utawa ngandhut 7 candra bagian tingkepan ana ing Kahyangan Harga dahana kaya-kaya wis ditata uba rampen apa wae wis tumawis ning bareng pun Rama tinimbalan sowan ana ngarsane Pukulun Bathara Guru saknalika kendho rasanipun Rama nun nggih kendho menika wonten jalaranipun to Kanjeng Rama ingkang ngendhani menika menapa mbok inggih paring dawuh ngene nggih ngene kita Dresanala kelingan putra Pukulun Bathara Guru ingkang patutan klan Kanjeng Ibu Panja Bathari Durga pun dewa srani dasar kapara nyata inggih wonten menapa badhe angrawuhi anggen kula tingkepan Kanjeng Rama kosek dewa srani kuwi Ratu Tunggul Malaya isih nom isih bagus macak sak macak sarwa luwes kapara nyata kena diarani dewa srani kuwi manut katrangan kang tak tampa saka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru lan Kanjeng Ibu Panja Bathari Durga dewa srani kedanan karo kowe mula dina iki panjenenganipun Rama tinimbalan Pukulun Bathara Guru dina iki nampa reh perintah dawuh supaya Dresanala Janaka pisah nggone bebrayan Dresanala kapundhut garwa dening dewa srani Rama Rama Pukulun Rama Pukulun kula boten saged Rama kula boten saged Rama suram dewangkara kingken lir manguswa kang layon
denyo ilang memanise wadananira layong kumel kocam tranyo paratane Pangapunten lho kula sarirane nyuwun pangapunten Kakung kula tresna kaliyan Pangeran Arjuna lair kusing batin anggen kula bebrayan menika mboten pineksa dening sinten-sinten kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka Rama semanten ugi kula Kanjeng Rama Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Yayi Dresanala tresna kula menika bebasan awrat kadya dene nyangga bumi kaliyan Dresanala ampun ngantos kapisahaken Rama ampun ngantos kula dipun pisahaken kula Rama Nini pun Rama nyuwun pangapura pun Rama iki wong tuwas mbrambas kagak nampas ora ning gunane apa-apa tak kekudang nggonmu bebrayan bisa mulya Nyakrawati mbau denda selawase ning nyatane apa Krodane ngatitan bisa mbedhakutani pasti budidaya manungsa ora bakal bisa ngurusi gawese Kang Maha Kuwasa Pukulun Bathara Guru ngersake kita pisah Pukulun Bathara Guru kuwi ratu rajaning Triloka, jagating dewa, jagating manungsa, jagating lelembut. Kabeh bawah perintah regemane Pukulun Bathara Guru. Bapakmu iki mung dewa reh-rehan. Bapakmu iki mung dewa andhahan. Mula kita manuta ya Nini. Mboten saged Rama, kula tresna kaliyan Pangeran Janaka. Kula inggih tresna kaliyan Kang Putra Rama Pukulun. Kula mboten saged pisah. Malah kapornyata dene samangke paduka badhe kagungan wayah. Wis wayahe duwe putu. Malah Yayi Dresanala menika nggarbini pitung candra wahyane mangsa kala tingkepan kabar sampun sumebar wonten pundi papan panggenan. Iba kaya ngopalok ing kathah yen to kula kaliyan Dresanala kedah urung bebrayanipun ngantos dinten samangke. Kula mboten saged pisah Rama, kula mboten saged pisah. Dresanala manut bapakmu. Kita kudu manut lan pun Rama. Lan kowe Janaka. Dina iki uga lunga saka kahyangan Argadana. Bali ning alam donya kowe. Rama Pukulun bali. Minggato Janaka. Nuwun pangapunten Rama bali. Rama pangapunten Kanjeng Rama nyuwun pangapunten kagem kula mboten kepengin pisah kaliyan Pangeran Janaka. Pangeran Janaka malah paduka tundung menika kados pundi kula tresna kaliyan Pangeran Janaka Rama. Kosek wong bebrayan ki ora mung ada dasar tresna. Wong rabi wong palakrama kuwi ora mung ngrabekke kita dhewe ning ya kudu njubuhke angen-angening kulawargamu. Manut apa Rama? Kita bakal dadi jatuhramane Dresanala. Janaka ya wis men bali ning alam donya. Yen Janaka kandha dhewe tresna kan Dresanala. Coba pikiran, Janaka ke garwane pira? Widodari ning kahyangan sing direntengi Janaka pira? Pikiran pendak wanita dirayu, pendak wanita diesemi, diencepi katut. Salah suwijine kita anakku Nini Dewi Dresanala. Kita kudu pisah dina iki. Lajeng benjang yen to anak kula menika lair, upama sok takon
bapake sapa? Pripun lek kula mangsuli? Oh sik aja ngono, aja ngono. Kita iki widodari kula mboten ngerti yen widodari nggih lara barang widodari iki ya bingung barang nek bisa katesan widodari ngeten iki kula kepengin kulung Rama kulung. Rama nyuwun pangapunten Kakung. Ora ana pangapura. Sing baku kita kudu pisah klan Janaka. Itu anak kula minjang lahir kados pundi? Anakmu tetep anak. Kapur nyoto yen takon sapa bapake. Aku sing kula mentah anakmu. Nyuwun pangapunten Rama, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Rama. Kita kudu manut marang Rama. Kita kudu pisah klan Janaka. Rama nyuwun pangapura ya nini. Rama ora iso nulungi kita dina iki. Gelem ora gelem ya iki sing kudu dilakoni. Rama nyuwun pangapunten Rama. Gendong Jawa men. Oh, putuku. Putuku. Kene yang nyuwun pangapura kowe mijil Kakung. Kowe lair lanang, monggo iki wayahe mangsa kula tingkepan urung wayahe mangsa kula lair kowe lair. Putuku, kene yang nyuwun pangapura, kene yang nyuwun pangapura, Gen. Ya, lu ngompol, kowe ngompol indahe. Oh, anak Janaka. Boleh yang nyuwun pangapura ya, nggih. Rama, anakmu bakal pun ibu boyong mapan tunggul Malaya. Perkara putumu pun ibu ora ngerti. Upakara ning Brama. Ibu, ayo tersono manut tersono. Ibu, anak kula pripun ibu? Ora anak-anakan kowe bakal diakhiri kawan Dewa Srani. Oh. Dewa. Pangapura ya nggih. Mbahmu dosa gedhe misahke ibumu kawan bapakmu. Ning kabeh iki dibalik iklan kodrak lan pestining Gusti Kang Karya jagat. Menungsa mung sadherma budidaya. Menungsa mung sadherma budidaya lan nglenggana apa kang kudu dumadi. Yo. Putuku. Wis aja nangis. Ngompolne saya ini wis nelesi jubahe mbahmu ping pindho. Kowe anak Janaka, kowe bagus mijil pekik ing warna kowe lanang. Ya, dengar kaya ngopo? Kanggo bebrayani ibumu Dersanala kelawan Dewa Srani supaya ora ana kang ganggu gawe. Supaya bisa tentrem atut runtut selawase ana ing Tunggul Malaya. Najan to kowe putuku, najan kuwi anak Dersanala lan Dewa Srani kepeksa, najan kuwi anak Dersanala lan Janaka kepeksa kanggo Dewa Srani kowe kudu dadi korban.
Tinimbangane kowe gawe sengsarane wong tuamu. Kowe tak bongkel ning kawat Bandra dimuka kowe. Putuku padha dianggep pun eyang mentala ya nggih. Ning iki lakon kuwi adile kudu dilakoni. Wah, wah, putuku nger. Kanjeng Ibu, manut ya ngene. Ibu, manut ya ngene. Manut pun Ibu mapanane karo Tunggal Malaya dadi mantuku ya. Ibu, nyuwun pangapunten. Ibu, manut ya ngene. Manut, manut. Dewa-dewa Surabaya ini. Bapak pong gembyong marudaya lekece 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 kali conde sapa sing gawe wih nyelkater aku guru sapa kok banter iki wih nyelkater aku guru adi guru ki piye adi guru ki piye Ratu Rajaning Dewa panguwasa jagat triloka menglumbruk tanpa daya merga ditangisi ingkang garwa ingkang minulya Betari Durga supaya Drsanala lan Arjuna kudu pisah lah iki wong padha tresnane dipisahke dosa iki dosa lho Bram Brahma bayi iki kita gawe menyang ndi Brahma Brahma aja kaya ngono nggih Brahma Brahma nggih aja kesluru nggih Brahma Nuwun amit pasang Kalimantan mugi tinembena ing tolah manu dawao ing tawang tuwak sinuwun kepareng ingkang abdi kula Jimja Ramaya cumadhong pangandika paduka kadya dene bene klan padatan ingkang sampun ing dinten samangke paduka lenggah maparing dampar denta pinalipit ing kencana pinatik kang mawa rasemekan babut prang wedani sinebaran sari-sari ginanda weda ing jebat kasturi ngadepaken para nayaka praja kang sami siba ing ngarsa paduka wiwit plethek ing surya ngantos meh bedhug tengange denyatanipun paduka Gusti kula Kanjeng sinuwun boten kepareng paring dawuh najanta saklemah lho lah dalayan wonten peta monggo dipun petang sesarengan
yen ana rembug monggo dipun rembag bebarengan sinuwun. Upama wonten dosa lepat kula, dosa kula napa lepat kula napa nyuwun gunging samudra pangaksami. Gung wonten dawuh Gusti Tapih, Patih ndasmu kaya Patih kok Tapih kaya. Nggih Gusti Patih, sinuwun ora kersa paring dawuh. Kula pikir-pikir menika sing mboten tinemu narani mula paduka Gusti Patih Jim Jaramaya. Dasarmu apa kok ngelokke aku? Ora tinemu nalar. Paduka menika ngabdi dhateng Kanjeng Sinuwun Prabu Dewa, srani mulak sampun dangu. Mataun-taun ora mung trima puluhan ning atusan taun. Ning nyatanipun paduka mboten apal, mboten ngertos sloga, lagak lagu lagianipun Kanjeng Sinuwun. Sing kok karepe piye? Sinuwun menika yen to mendelke wala saka mangsa mesti bingung. Lho la ya sing dibingungke iki apa? Lah ngene iki duka. Lho kowe iki arep asul wujuding pamanggih kok malah kaya mangkono. Kowe apal apa piye? Kula genah apal. Apa nek sinuwun ora kersa paring dawuh genah menika nandang bingung utawi susah. Sing disusahke apa? Lah duka. Ya melok aku. Wonten pundi ning ril sepur kono? Tak plitesne sepur ndiasmu kowe iki tumenggung ora ngerti tatanan. Urung anjing liwati ril sepur wis minggok ngiwa. Tak kandhane ora kene. Iki baril lho, mboten ngriki mawon. Lah akhire atret sak dawane dalan. Pangapunten iki kula menika tasik sepindah menika ngriki kaya. Pisan kowe mbiyen ora melu. Mboten kula pasunat lho mbiyen. Kaya ngono nggih. Wis menenga dhisik. Pun Kanjeng Sinuwun. Yen to wonten peta monggo dipun petang sarengan wonten rembag monggo dipun rembag bebarengan menawa kula ing abdipun Jim Jaramaya saged asung pamanggih murir jaring penggalih paduka Sinuwun Prabu Gusti Semban kula Sang Dewa Sranila. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngara. Kakang Patih Jim Jaramaya kawula nok-nok wonten timbalan ingkang adhawuh. Aku matur suwun karo kowe ya Kakang. Watara nggonku lenggah maparing dampar denta iki mau. Wiwit pletek ing surya nganti meh bedhug tengange, penjaning sun ora kersa dawuh babar pisan. Mung mendelke wala ning kowe tetep setya ngenteni dawuh perintah saka penjaning sun. Kawula nok-nok sendika ngestakaken dawuh. Jer kula menika namung saderma abdi paduka Sinuwun Prabu Dewa Srani utawa kepara nyata yen to kula menika ibarate pasrah jiwa raga dhateng paduka. Yen remuk kasawurna, yen to putung kabalangna, kula namung sumarah dhateng paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Dewa Srani. Kaya mangkono ya, Tih. Ngestakaken dawuh. Tak jarwani ya. Matur suwun nggonmu prasetya sakyaene nganti dina iki marang penjaring sun. Anane nggone penjaring sun dina iki mapan ana juring pasakan agung ora kersa pangandika babar pisan iki ora kok jeneng piye-piye ning pancen ana wujuding unek-unek sing kudu ndak dawuhke marang sira kabeh ning ewuh aya nggonku bakal ngandharake. Dasaripun ewuh aya menika menapa jer paduka menika sesembahan kula. Paduka menika ratu negara Tunggul Malaya. Ratu sih muda tumaruna, sugih bondo, sugih donya, tur kalorepan kawibawan ingkang agung. Putra Pukulun Bathara Guru, putra Kanjeng Ibu Betari Durga. Sapa sing ora ngerti lan ora tepung kalian paduka? Kaya ngono ya teh jenengku. Nggih. Ning kok dinten samangke kok kaya wong cilik penggalipun. Ora kok jeneng kaya wong cilik penggaliku. Pirang-pirang dina iki aku ora iso turu, Teh. Sebabipun yen awan aku ora doyan mangan. Dolanno ya ora pati jenak.
yen wengi mung klisikan ora bisa tilem turu padha ae kapon nyata lina panteng dalu aku mung lam-lamen ndak lali-lali malah malelo saya katonton pewayangane wujuding wanita kang tak tresnani nganti sakyane ora bisa tak lali nganti sakyane ora bisa tak lirwake ya ki wanita sing banget mentala mbau reksa dadaning sun nganti sakyane bayuh mbau reksa dada kapon nyata dina iki penyanyi sun kapara mung kepengin sesandingan kepengin cumaket kepengin renteng-renteng reruntungan ngalor ngidul goncengan mung kepengin janji sun lungguh mapan ning kuwadhe nganggo blangkon nganggo keris nganggo setagen nganggo jarik nganggo slop mawi bros napa mboten tiwae bros ben rada keren kapon nyata mung kepengin dhaup lawan wanita kang dadi memanik ing atiku ih wanita menika sinten wong sak donya niku kathah wong wedok niku pirang-pirang lajeng ing paduka pikajengaken wanita ing paduka tresnani menika sainten sinuwun ngene ya jagat ora jangkep papat bumi ora jangkep siji wanita sing tak tresnani putrane Kakang Pukulun Bathara Brama garwane Kakang Harsuna Yayi Dewi Darsana lho mangun kong kanwanarimang lerlena tanapa kaanen yen tan tulusa mengku sandya utama sang nata muda usang rerepa Tete Wanggala Rudra Maspati Araja Dewaku nyuwun pangapunten sinuwun. Eneng apa Jaramaya? Menapa mboten klentu anggen kula midhangetaken dawuh pangandika paduka. Dasar kepara nyata ora kleru apa kang dadi pangrungonmu. Yen to paduka ngersakaken badhe palakrama kaliyan Bathari Dresana putranipun Kanjeng Pukulun Bathara Brama. Dasar kapor nyata. Monggo paduka piyambak sampun ngertos lho. Yen to Bathari Dresana menika garwanipun Raden Janaka. Upama garwane Pangeran Janaka utawa garwane Raden Janaka kuwi arep ngopo? Niku jenenge paduka ngrusak pagrayu. Najan to pagrayu nek tak rusak kuwi arep ngopo? Niku jenenge paduka menika mamah kendali. Najan kendali nek tak pamah arep ngopo? Mboten napa-napa. Wong tresna. Wong tau tresna ya. Wong tau ngrasake wong kedanan kepranan. Ora kepethuk mung pengen pethuk bareng pethuk arep metu isin. Ora pethuk pengen pethuk bareng wis pethuk arep metu isin.
macak sarwariku. Men saya gagah sirku ngangge brengos pasangan kok dilokke aku ki Pak Raden. Kepolnyata dina iki aku mung kepengin dhauk lawan Dresanala. Lah mriku garwanipun Raden Janaka. Yen to garwane Janaka arep ngopo? Kula midhanget kabaran malah Dresanala mriku dina samangke sampun ngendut. Ngendut ki apa? Ngendut ki apa? Lho. Mbobot utawa ngandut? Lah nggih, ngandut. Sampun ngandut 7 wulan. Tegese mun wajane mangsa kala tingkepan. Upama Dresanala wis ngandhut arep ngopo? Lah menika mangke Paduka dados palakrama loro duwe anak ora dadi boyo pangapa. Ora rekoso aku malah duwe anak to. Mula dene aku mung kepengin dhauk lawan Dresanala najan nggawa anak ajane kok 1, 2, 3, 4, 5 lan saterusé. Tetep Dresanala tak tresnani. Iya. Lah niki mengke Raden Janaka pripun tak jaluk ana ngarsane Raden Janaka upama mboten diulungi tak tantang nganggo peperangan. Nek menika lanahe jagat sutraning rat oboring bumi ratuning widodari sing ngewehi gelar lanange jagat sapa? Rama Paduka Pukulun Bathara Guru sing ngewehi gelar bapakku. Upama tak copot tak ora dadi boyo pengapa to? Ben dadi lanange kulawarga ngono wae, ora usah dadak nganggo lanange jagat Janaka kae. Niku jenenge Paduka menika ngobak-obak banyu bening ora apa-apa. Ngobak-obak ora apa-apa, sing penting sing baku adiku ayem. Aku mung pengin ngalor ngidul ngetan ngulon lenggah mapan dampar kencana tetep kaponyata tetep kairing dening wanita sing tak tresnani ya kuwi Nimas Ayu Rara Batari Dresanala. Iya. Upama lintune ngoten lho mboten wonten. Kowe roh Dresanala ya, kowe mung krungu kabare tok to. Kowe mung nyawang fotone to. Kowe roh Dresanala. Mripate liyep lindri ndamar kanginan. Kedhet mak ketip wae payo jantungku kaya cepot. Waduh kok. Kuwi mripate Dresanala. Kowe roh irunge? Grana rungih. Waras pantes. Pilek ya luwes. Dresanala kuwi. Beda karo irunge bojomu kae. Irung kok bolongane sisih ndangak, sisih ndingkluk. Jan kok namat irunge bojo kula menika. Irung napa encek niku kok sayek niku ya. Kowe roh lambene Dresanala. Mecem mak klecek. Kowe menengo sing diya ki aku. Lah kula nggih nderek panjenengan sing ngamatke ki aku kok Dresanala ki yen mesem sepet madu. Janggute nyatis. Ora kaya bojomu. Janggut kok klesreh lemah. Dawane kliwat ukur. Mboten janggut apa-apa kok klesreh lemah Paduka meneh. Gawe swasana kok kaya ngoten niku. Nek pancen kasunyatan bojomu kaya mangkono. Ning kula demen sinuwun, kula demen. Kowe ro pundhake Dresanala. Nraju Mas. Pundhake bojomu kae piye? Nggih. Nika mikul kambil niku. Dadi sengkleh sisih ngoten. Angger kula jak mlaku jan kaya layangan biring nika bojo kula niku. Ning kula mboten napa-napa mangke tontonan teng pundi teng Samungan kaya. Bojo kaya ngono kok nggih tontonan mboten napa-napa kula marem. Kula tresna niku mboten nyawang rupa, mboten nyawang bondo. Lah kene kowe weruh. Mula dina iki aku taunana windana nganti sok kapan ora bakal rega rasane atiku yen ora gandeng renteng dhauk lan Yayi Dresanala. Kowe kudu manut aku, Dewa. Lah salah.
Najan to nerak aturane wong bebrayan, najan to kaponyata kedah pangkep jojo kantaran bau ngrebut Dewi Dresana saking astane Janaka. Kula ndederek paduka sinuwun Prabu Dewasrani sauger paduka saged palakrama sumanding jejodhoan kaliyan Dresana sinuwun. Bagus yen pancen kowe mangkono, kapara dina iki tak pasrahke marang kowe aja nganti kowe mbangkang marang perintah ingsun. Sing baku dina iki panjenengan kudu dadi manten kan Dresana. Yen ana ora trimane ya ki Kakang Janaka Tetela bakal tak pocok janggane Kakang Janaka kae. Malah yen kowe ngerti swasana aku matur ngasani Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru, aku matur ngasani Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga, yen aku bakal palakrama kelawan Dresana. Wis taken dawuh lajeng kados pundi sinuwun Prabu Dewasrani. Arep dikaya ngapa Janaka kae najan to lananging jagat sotaning rat aba ring bumi ratu ning widodari mentang-mentang aka ya Gendhewa malang aka ya perbatang. Janaka kae menungsa lumrah. Dewasrani ki anak dewa. Dewa wae aku ora anak sadengah Jawata ning ratu rajaning para Jawata sing menang nata jagat saisine. Mulai ento penyanyi sun kepengin darpeni pengenan dawuh kelawan Dresana kudu bisa kelakon. Malah penyanyi sun matur ngasani Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru, yen aku njaluk idi palilah Dresana kudu pisah kelawan Janaka. Dresana bakal tak pundhut garwa dina iki. Mula Kakang aja nganti kaya bocah cilik ora ketang colok lintang ngobor rembulan rambatan pundak. Dina iki uga panjenengan bakal jengkar saka negara Tunggul Malaya tumuju mapan Kahyangan Suralaya nyuwun Dewi Dresana ana ngersane Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru tumuli tak pondhong bali mring negara Tunggul Malaya. Benjang napa anggenipun bidal dhateng Kahyangan dina iki uga besok datang ngenteni apa bareng nyuwun pamit madal panggilan sinuwun. Dresana ladena bantaring son wong ayu boyo ira boyo inten tak arepmu dadi sliramu aku yayi pujaning son.
marang sang pati. Wonten timbaning kang dawuh sinuwun. Lan kowe Jaya Sutikna nggih wonten timbaning kang dawuh Gusti. Ora perlu dadak yen ingsun nambali meneh dawuh ingsun, mestine kupingmu wis krungu dhewe. Yen to panjenengan ingsun bakal mapak calon jatuh kraman ingsun ya kuwi calon garwa Prameswari mapan Tunggul Malaya Yayi Dewi Darsanala. Kawula non sendika wis waken dawuh. Kapanyata panjenengan ingsun bakal jengkar saka negara Tunggul Malaya bali ningsun mondhong Darsanala. Watara wiwit saka Taratak nganti tekaning madyaning alun-alun gelarana kasur babut. Yen samangsa-mangsa panjenengan ingsun mondhong Darsanala aja nganti sukune kena bledug sithik wae. Yen ana bledug sithik wae kok nganti tumemplek ana ing dedlamakaning Darsanala. Tak ilaki cagake ndasmu. Ih, wis laken dawuh sinuwun. Wis laken dawuh. Kaya wong gandrung kaya ngono ya Yayi. Wis kersane Kakang. Kula lan panjenengan namung sajemuan dan namung ndederek dhateng kersanipun Kanjeng Sinuwun ingkang bagus sinuwun saged pala krama kula marem sebab sak mboten-mbotenipun menika dangunipun mboten dadosen jatuh krama menika hari menika sekadenge gak menika jadikan cedhal madu depan istri bali ngono. Wege turu apa piye kok ya. Nggih, kula nderek dhateng kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Dewasari bagus. Kapala dina iki piyangsun bakal jengkar saka Pasewakan Agung. Sira kepareng mundura saka Pasewakan. Kapanyata dawuh marang para prajurit Nayaka Praja sak anane kabeh kinen tata sikep gegamaning prajurit. Kapanyata unduren sing padha seba